Kaliyan mega sarta gunung-gunung prandri kang bisa merbawan jagat ora wit-witan sing kamandyan diwasane no tunjung bang tarate. Mangamora-mora-mora tenggaran ajurit kong meguru kongso tetekadya putula para panjriting turangga esti ya jagat pangestu karo ayu bathara jagat ya kowe kengaran Prabu Gupala ayo negaramu pasrana marang aku ya Bandung Bondowasa. Ora pates sartane ora patut Prabu Gupala nglungguhi negara iki. Ayo kek omong. Kece-kece wali kobra, setan wali setan. Piye to sing bener to kok ngono? Menungsa ora tatanan manis-manis jalanan. Ya, iya. Arep mungsuh marang Riya Penangsang. Kok Riya Penangsang? Prabu Gupala. Wah iya Prabu Gupala. Sasati sanjara langit. Kowe kelakon mboyong adikku Rara Dombeng Jonggrang. Mboyong adikku Rara Jonggrang iso nglangkai kuandaku. Wah! Semapo tenan lho reng. Kowe iku nimbles sak gelemu dhewe ora. Men. Ya ngene iki nek fragmen tenanan iki ngene iki. Wah ya profesionalitas, penjiwaan. Wis gugur. Terus iki Prabu Gupala wis gugur ta? Terus iki aku kowe. Ku ya urung ngono. Kowe menungsa ora tatanan kowe nyedani Kang Masku Prabu Gupala. Aku lali kaya truk. Gandeng jeneng para ya kadangmu Prabu Gupala wis kapuwing rono Madya gawe seka tanganku ya Bandung Bondowasa. Mula kowe wong ayu manuta kowe dadi wanita boyongan. Kowe tak boyong ngene negaraku. Ayo manuta idep aku gelem. Weh sik. Ora sudi. Lah ya aku ora sudi. Bandung. Kowe menungsa apa? Arep mboyong wong wedok nganti sono arep paten. Sik. Jonggrang ki wong wedok kok cengkiling kaya ngono ki kowe. Sing bener, aku ora sudi tok boyong watonana rubane. Ah ngono kuwi terus engko lereke ning Candhi Sewu suwengi kudu dadi. Oh iya, Candhi Sewu suwengi kudu dadi. Ora jonggrang kowe pancen ayo tenan. Ayo Mas Pardi. Ayo Via. Jaga bandeng kowe aja kumalungko perang iki kanggo kudu rampok bila mati Kang Mas Prabu
aku njaluk pepanggil rupa nek kowe arep pancen mboyong aku. Pancen arep mboyong? Iya, pancen arep mboyong aku. Ana kekudangane Bandung. Kowe manut kowe njaluk matur. Kekudangane opo? Aku kudu bakal nayogyane kang dadi panjalukmu Cahayu. Iya. Bandung. Ana pepanggil rupane aku njaluk Candi Sewu sewengi kudu dadi. Tak turuti pencakamu Jograng. Sawangen. Candi cacahe pira itungan dhewe Jograng. Tak itunge kae ning kulon ki ana 1, 5. Siji ki terus loro. Goblok Jograng, goblok. Ora kasar to, Truk. Ah wis bubar. Dadak framen barang ki piye bocah ki? Lah ya wis men modar mbok men. Orang tok timbles akhire. Ya. Sowan meneh ya, Truk. Ha iya. Mau sore wis bagiane bojomu arep bojoku. Ha iya. Iki sowan ning ngersane warga masyarakat. Gading 1 tekan 4. Iya. Ya ngaturke pandonga. Muga-muga apa sing dijangka dening para marga masyarakat ing Gading 1 tekan 4 iso kasembatan ya Truk ya bener. Kejaba saka kuwi muga-muga ya rezeki saya melimpah. Muga-muga ya enggal ana kemudahan kanggone kahanan negarane awake dhewe ngagi ngalami paceklik. Ya ora apa-apa. Pancen kabeh kuwi ya ora kena ngresula, ora kena grundel. Wong urip ki arep ngopo nek ora kena nglakoni. Bener. Lho, lah iya. Ya, ngaturke tetembangan. Iki sing gondelan kancane kaya Mbak Niken nembang Mbak Niken. Mbangane mung dadi damen. Iya. Nganggep ya apa? Nembang, Mbak. Nembang Mbak Niken kasuwun ngaturaken tetembangan. Ya. Tembange apa, Reng? Bebas. Sing sekirane menurute panjenengane Mbak Niken kuwi cocok kanggo panjenengane dhewe, uga cocok kanggo kanca-kanca lan iso nabuhi. Oh iya. Aduh. Napa niki? Non, jenengan ngadeg riyen. Iki adikku sajake kaya arep siuman. Ngadeg, Mbak. Jumeneng, Mbak. Monggo, Mbak. Kajenge cetha, ketok wela-wela arep piye-piye kan nek ngene iki ya wah jan ora sebene ya rek. Aduh. Jenengan iki lho ganggu wong lagi angler barang kok. Ayo angler iki ana empan papane. Lah kula nek ning omah ora bobok lho. Lah sampe nek ning omah ngopo? Yo berkegiatan. Ayo wengi iki ya wayahe bubuk ya bubuk, wayahe sare ya sare. Lah mengke nek kula wayah muni tak kula mengke digugah ngoten lho. Nggih, ayo wengi lumrahe iki kalau malam tidur, kalau nggak bisa tidur ya ditidurin gimana caranya. Maksudmu piye? Ayo ngombe obat penenang apa piye men iso turu, maksud ditidurin iki diturak-turakke ngono lho. Malah diturak-turakke iki apa ora? Maksud iki direm-remke dipaksa turu ngono ya, Truk. Iki kok ya ora. Anu Mbak, mau Mbak, tembang mau Mbak? Tembangin napa niki? Kuncung kemo lho, sampean hafal ora? Wis seneng aku Ya iya. Tembang zamane Pak Pardi lho. Zamane mbahe Pak Pardi, ora zamane Pak Pardi. Sudu masane kula niku. Video klipe isih kok nang nggon kaset pita. Oh, video klip kok nang kaset pita piye ta, Truk? Iya. Cilikanku. Kosokan ora kosok. Kosokan watu neng ngeli nyemplung neng kedung. Iya. Jaman biyen durung usum sabun pabrik irung dibangun. Andukku mung cukup anduk sarung dolananku montara cilik saka Lempung. Iya.
cayaning bulan apa? Ya. Tak ewangi, Mbak. Aku yo kadang aku seneng banget aku yo. Jenengan kok seneng apa jenengan kuncung? Apa kuncung? Napa dikuncung nek seneng lagu? Wingi agi wae bar tak resiki. Wah, apa? Tak golek kuncung lirik. Waduh ora ana sinyale truk. Ha ya ora apa-apa. Iya. Malah ayem kok aku nek HP ku renek sinyale iki malah ora ana wong menghubungi. Yo, oke. Ya. Bos. Ya. Kanca-kanca siap? Gong tangi asik Gong iki lagu senenganmu Gong. Iya. Kowe iki kok kirik kan orang. Ajan. Ya. Buka siter. Dolananku sarapanku sambel korek sego jagung kosokan watu ning kali nyemplung ning kadong biur usum sabun pabrik erong dibangun andukku mengecukup anduk sarong dolananku montara cilik saka Lampung aku digudang sok yen gede dadi dokter sing utang mbok tanggal 15 padanya clingang bulane bundar ser barang wis gede aku disuntik karo Bu Dokter ana cara dadak sawelan iki cerita zaman semono Sono jayanya maka batanga iki cerita sekawan gowa neno kosokan watu nek kali nyemplung neng kadung biur aman biyen turun usum sapu
Wapri ireng dibanget Andukku mung cukup anduk sarung Kulananku Kulananku motor cilik saka lepung Yo Ser Sayen gede kuti-kutan dadi dokter Tanggal 15 padang jilang bulane bundar Ser Barang wis gede aku disuntik karo bu dokter Bis kontol bare Rakasane saiki wis kekere Wis kontol baris kekere ra wis ana caraka tata sawala iki carita jaman semono ana caraka tata sawala iki carita malah kaya nggon kaset kaya Zaman reng. biyen. Heeh, Mbak, tenang. Saya ilang terus tipine jedot buar. Iya. Nggih sampun. Matur nuwun Mbak Niken. Mbak aku tak arep wancine gara-gara ning ngundang limbuk ora apa-apa ya, Tru? Ora apa-apa. Ayo Mbak Via. Ya. Kok ngundang limbuk nek Mbak Via kuwi lho. Oh ya. Kowe kok body shaming tegang. Kowe nek nang panggung ki can karo aku karo dekne iki can ra iso rukun. Oh iya. Sepati Gang. Ya. Rire sarta palwana teng ranu. Sing karasane ro dening kanyo. Hop. Ngatur nuwun, Mbak. Nggih, sami-sami. Sampun iki. Urung. Oh. Go ngenjang, Mbak Yu. Nggih, kengenjang. Mas Arep- Bagong, Mas Gareng, Mas Petruk. Arep wong sak jagat do ngerti nek aku karo kowe iki ora iso akur. Ning gandeng kowe iki rombong aku. Nah. Iya. Ayo jelaske, Geng, jelaske. Jelaske. Tak jelaske wingi tak jelaske kejelasan terus dhek nangis gak terus. Oh. Kapan? Ayo pas ning kono kalau. Sing dalane ngene kalau. Iya. Lah mau jare ngundang Limbuk lan ndi, Mbak Limbuk? Wah bocah ki ra iso duwe rasa ngrumangsa lir ngrumangsani gak terus. Lah piye to mau jare ayo undang Mbak Limbuk yo. Aku mau ngomong karo Gareng, ya Reng ya. Arep pancene gara-gara ki oleh to ngundang Limbuk, oleh. Lah mula terus sampean tak teke, mergo arep gara-gara oleh ngundang Limbuk dadi sampean tak teke. Nek umpama ora oleh ya sampean ora tak teke, ngono lho. Berarti aku Limbuke. Iya. Umpama wandene persis tenan ya ya. Untuk persis-persis kaya ukuran saperangan. Ya ora ya wong piyayi ayune kaya ngono kok. Makasih, makasih. Cara dene nek aku ki kembang apa? Rafflesia Arnoldi. Mambu kuwi. Bunga bangkai to kuwi. Lah iya. Ning ra apik, ya ta? Kesimpulane barang apik urung tentu wangi, ya Reng. Heeh. Alah. Kowe iki sia-sia karo kuwi. Ora, iki mek neng panggung kok. Oh iya. Ya ora apa-apa. Ning lak jenenge apik ya, Rafflesia. Rafflesia.
Arnoldi. Apa lah? Arnoldi. Refleksi apa kaya kuwi? Ya aku seneng kuwi. Iya. Cara kembali. Neng kayake lagi kowe lho truk ngalem dekne ayu. Lah piye? Bojone sambat aku. Anu Dik, ndek bojo ganteng ki rekoso ae. Lah piye? Aku ya takon ndek bojo ganteng kok rekoso piye to? Bojomu ki ayu to? Ora, ganteng sepadakno to. Aku dadi kaya menyeleweng ta iki. Kok nyeleweng? Ngger ngayahi bojoku kaya ngayahi kakangku. Wes. Kowe kapan kuwi le cerita kaya ngono kuwi kapan? WA karo aku kok. Oh. Berarti ngono kuwi. Oh, berarti ngono kuwi to. Iya. Pas bar anu ki lho. Wisudaman kae terus WA aku. Heeh. Ya wis ngono kuwi terus ujung-ujunge ngono kuwi. Ya ora apa-apa ngono. Ning guyon aja terus tak anggap serius ki ora. Ning nek le WA ngono kuwi tenanan. Padha wae kok kowe. Apa? Ora. Wing Bagong cangkeme Bagong bocah kaya kintel ngono kok digugu. Ya, Pak, nembang. Mau sing urung tak tembangke ayang-ayang. Oh, mboten sias panyuwunane kula kok to? Napa? Mbang Rawe. Wong urip ki ngene. Utamakan kepentingan bersama daripada kepentingan pribadi. Lah niku nenten sing nyamper. Ngono kuwi sosiale gedhe. Ha sing nyamper bapakmu padha karo bapakmu nyangoni kowe. Lah engko gek gelo ta. Sapa? Bapakku. Oh, bapakmu kuwi kancaku Facebookan kok. Postingane? Postingane manuk kenari ngono kuwi. Nggih. Karo motor. Senengane bapakmu Honda anu 70-an kae. Ya toh? Oh iya, aku sama siapa ini? Apa? Ayang-ayang? Iya, nah. Nek lumrahe karo Mas Adi kae biasane karena duit toh. Nggih. Aku Pak Pardi piye Pak Pardi? Coba enggak, Pak? Enggak dicoba? Aduh, enggak mau coba ini Pak Pardinya. Mas Aji mau coba enggak? Aduh. Bisa. Nek Mas Aji cetha iso digebuki penonton. Ha iya. Ayo siapa yang mau coba? Ayo bener sewengi ora turu ning nyelep wae. Yo saora-orane ora turu to kok ngono. Wah, aja kae engko nek aku terus engko nggo sasaran. Masalahe kono nggawa tukang pukul dadi. Tukang pukul gundulmu ora. Iya. Oh, effort ya oleh arek duet karo aku. Iya. Piye iki sing cowok-cowok eneng ora, nek ora tak njikuk Mbak Yanti. Kok sik kowe ra iso nyuara lanang ta? Ya iso. Lah ku malah bojomu ku malah. Iya. Maksudmu aku kon gonta-ganti ngono? Le voice note iki ngene iki. Anggeran aku tuh Mas, ngene iki lho. Ora ya. Oh, apik aku. Wah. Ayo sidane iki sapa iki? Dewe wae, kendel kok ora. Mas entuk duit 50 mau. Heeh, Ce. Duet karo dirimu ya? Ya. Isa-isa kaya, lah karang aku rapal lagu-lagu saiki ya. Ya diapalke no. Ya kudu mengikuti zaman to ya, Reng. Arang zamane saiki erane lagu kuwi ya kudu ngapalke lagu kuwi. Ya. Betul. Ya, Mas. Azang-azang. Ayang-ayang.
aswang ayo pacalu aja celek katresnan pancene tresna kowe akeh pacoban masih bersamaan selaras ayo enak perdana rekor. Oke. Matur nuwun, Mbak. Terima kasih. Iki nadane dhuwur banget itu. Lah iya, ayo ora apa-apa, siapa yang mau, siapa yang cinta pada nabinya. Salah server. Yo, Slendro. Boya. Zaman saiki iki nek ora ngikuti lagu-lagu sing kekinian kuwi. Lah iya. Mula empan papan iku kudu digunakake. Iya. Ayo mula awake dhewe iki dadi generasi seni kuwi kudu iso meneruskan tinggalane para leluhur. Iya. Mula kuwi sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan tak genang. Kene bebarengan rame-rame nangengan gedhok asale saka telah arep dumuk konangan maratua diteruske le rapiye piye aku mau entas karo bapakne hop sik lagumu kok kaya konotasine negatif ora gedhok asale saka tela arep ndumuk konangan maratua diteruske le rapiye piye aku mau bar karo bapakne sik iki ngapa mangan gedhok iki lho mangan gedhok iya aku ndumuk gedhoke ndelala gedhoke isih panas iya lah maratuaku aku reti diteruske le rapiye piye aku mau entas karo bapakne entas karo bapakne iki tegese iki bar mangan gedhok ki lho Reng oh iya iya ayo kondur bebarengan ngati-hati aja korupsi selamat pagi Bu selamat pagi Pak selamat pagi semua selamat pagi Bu selamat pagi Pak selamat pagi semua susu saya susu bendera ding iya weh apik tembangan wong iki ya wis nguripke apa sing aneh ha iya apa nah aku ndek referensi akeh oh iya dari Sabang sampai Merauke dari gunung sampai dasar laut Indonesia tanah airku aku mana ini wis terus kaya elek-elek karo kanca-kanca iya Aduh asale saka tela arep tumuk konangan maratua diteruske le rapiye piye iki ngono arep entek lakone ya karang
Usia 3 sasi ki rawan-rawan ngidam kok terus ya. Iya. Ana muduna kena, Mbak. Ora apa-apa. Iya. Ora kena ana sing isin-isin iki lumrah. Iya. Iya. Arep cacah desa Milanggori. Ayo kondur. Ngati-hati aja do korupsi. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi semua. Aku anak sehat, tubuhku kuat. Karena ibuku seorang pejabat. Karena lalu diberi atau dikasih makanan bergizi dan imunisasi. Oh iya. Aku anak sehat, tubuhku bau menyan. Karena ibuku Ratu Siluman. Karena setiap hari selalu diberitai. Diberitai iki maksudnya dinae kabar-kabar sing aktual ngono lho, Tru. Oh, ngono. Aku anak Indonesia, sehat dan kuat. Karena mama memberi batu baterai ABC. Ora iki kesenian apa to jane Kang iki kara-kara. Sisi meneh. Apa? Lagu-lagu TV iki apik ya, Tru. Anu reng. Ha iya. Iki klambiku kok klebon kewan. Pak klebon jangkrik iki klambiku. Sikak. Keri banget ya. Ngapa weh? Klebon kewan. Iya. Yo, tunjung Bang Terate yo. Ya. Ora kena kesuwen le. Ngladrah. Oh iya. Mau wis muni ayak songo mbok ya liyane. Oh iya. Rire salto manut ning aranu. Kanyo